Meneng. Ngopo kok mbungai? Sesuk prei. Iya. Wah. Kula ajeng tilem sedina. Iya. Bar niku teng golek kapsul. Iya. Kanas lajeng kula polo. Wah, Semar aku arep ning Karangkadem. Blas aneh-aneh. Werna-werna mboten. Wah, ora ana. Kula culke kirik kula. Ora wedi karo kirikmu ak sudit kuku Pancanaga. Kirikmu tekaning pati. Nyapa mengkari siji. Iya, apa-apa. Siji ding karo kowe. Ora ngono lho, ora ngisro lho. Ora ngebel-ngebelan lho gak aku. Ora ndodoki lawang lho. Ora saku. Anggere wong ngebeli ajar. Anggere aku kagol bandemi gendengmu. Ora. Aku ora nang omah. Welo kok gaya. Ana ngendi ora? Wis terus. Ora nondeng Petro ya. Ngawur wereng apa wis ya wis. Sesanti Sura Sudira jayaning Kang Rat iya. Suh brasta tekaling kula Darmastuti rayu ing samya makarya rayu samya pinanggih. Mugi-mugi sedaya lancar, tentrem, ayem. Pinaringan berkah saka ngersaning Gusti Maha Nasa. Wah, amin. Apik niku, nek mboten diamini ndak mboten prayoga. Pun nggih, Den? Iya. Bincang saged pinanggih malih mangsa.